kowe karo aku kepengin duwe bojo Sri Asih. Ning aja nganti kalah karo wasiake. Kakang Pati, sabda dalem. Kanggo jajaki sepiro kadek gayane wasiake jajal. Jane sing mupu sayembara niku sampean apa kula? Sing mupu aku, ning sing bayar kowe sapa? Kokol sing bayar kula. Padha. Jajal piye? Jajal musuh wasiake. Kula ingkang kedah tanding. Iya. Wah. Kem, wis ora usah tanding. Angger mbok wehno ae. Wis ya. Apa iki? Ya sih wenehno Kanjeng Adipati. Ora bisa tak balik iki. Lah wis kok kurang. Ora iso wis. Kowe kok malah ijol-ijolan rokok. Mergo wis dadi sumpahing atiku. Ngono. Adikku Sri Asih wis tak gawe sayembara tanding. Sampean kudu tetandingan kelawan wasiat. Tak dadak ning kene. Iki wali tenan ta ora? Weh, iya. Yen kowe kalah sumingke. Ayo Dimas, dikerubut. Namane aji ya. Iya. Jatuh mati aku. Keselera umum. Ya pripun? Dipun lajengaken apa mboten? Kleru dalane kono. Dalane kene lho. Get kok mawon. Sakmenika gantos panjenengan ingkang tetandingan kalih kula. Suwun. Kula pitados. Kakang Wasyaking tanding dan Kadang Hadipati saged unggul ing yuda nanging kula mau kepengin jajal. Pangestumu Sri Asih. Menang le. Kalah kula. Belum. Kalah. Wong kalah kok panges. Syukur. Ayo yen pancen wis ngrumangsani kalah. Ayo adimu Sri Asih kudu mbok pasrahake Sang Prabu Sindhunegara. Ngono. Nggih, Yang. Kula ngromasi kalah tetandingan kelawan Sinun Prabu Sindhunegara. Pramila adi kula Sri Asih badhe kula paringke dumateng Sinun Prabu Sindhunegara. Mboten ngemongaken anak kula. Kula ugi semantun ugi sinuwun. Kula badhe masrahaken anak kula Sri Asih kanthi tangan kula kal. Saestu Inggih. Sri Asih. Saiki wis cetolan gamblang sing bisa mimpang sayembara iki panjenenganku saiki sliramu dadi dipasrahke marang Kakang saiki apa sing kok Nggih, menawi kula kelampangan penjan doyo wonten ing Tanjung Iya. Anom, kula pengin sangat penjan angkat pinangka garwa prameswari. tak turuti nanging kalamun sliramu tak boyong ana ing Tanjung Anom isih nganggo jeneng Sri Asih kuwi ora patut. Lajeng. Mula jeneng Sri Asih katutup utawa kapendhet jero sliramu bakal tak ganti jeneng Adaning. Kula pengen menika apa? Menawi untuk keparangan dalem Sri Asih wedal sak menika kula boyo wonten ing Tanjung Anom. Monggo namung kemawon pitungkas kula. Nggih. Kalamun
Ingkangipun panjenengan sampun boten remen kalih anak kula sampun ngantos dipun daksya langkung prayogi dipun wangsulaken wonten ing padepokan Prabu. Ngaten Kakang Mas Yaking. Menawi kangen monggo tindakan Tanjung Anom nggih ngestokaken dawuh. Boleh ya, Kang? Boleh Mas Yaking. Iya. Nyatane apa sing dadi panjang kamu kepengin luhurake lan mulyakake adimu Sri Asih wis bisa kasembadan. Sri Asih saiki wis oleh jodoh ora sadingah menungso nanging salah sawijining ratu ing mengko bakal mulya uripe ngadimu. Ning sing susah iki aku mergo sawise ditinggal adimu Sri Asih jur sapa saben dinane sing gaweke wedang aku jur sing ngedangake aku mongko ana padukan toya aku mung karo kowe. Mula saka kuwi ya kowe ndang golek padukan sawijining bocah wadon sing mbok senengi. Mengko aku sing bakal saguh klamarke dimen mengko bisa ngopeni bapa ngono. Pangapunten ingkang kathah Bapak, emanipun kula dereng pengin omah-omah. Lho Mas Yaking. Jroning atiku rumangsa ora kepinak banget. Mongko tindake Kang Mas Prabu Sindunegara kuwi sauntara suwi. Nalika pamit dhewene bedah pikat golek buron wana kanggo sisining kebon raja. Ning kene apa nganti temukane saiki durung kondur Kang Para malah radat gone kondur. Ya, Kang Mas Prabu. Dados pangantu-antuning manah kula Kang Mas. Panjenengan menika menangginipun tindakan lho Ji. Kok dangu sanget. Benten kalian padatan cobi. Iya. Pancen panjenenganku nyuwun lumak pangapura wangsiramu jalanan adat saben panjenenganku pamit sliramu bedah pikat pancen ora suwe. Ning apa sebabe kok nganti sakwentara iki pun Kakang lagi bali jalanan. Reh ning wektu iki mangsa ketiga diajeng. Lajeng Buron-luron isen-isen kebon raja rada angel. nanging menawi panjenengan menika anggenipun tindak bedah pikat pikantuk buron wana napa mboten Kang Mas? Entuk mung sawiji. Pikantuk? Namung setunggal nggih mboten menapa-menapa waton kangge sini-sining kebon raja wonten Kang Mas. Ning aneh ora kodet lubiya. Kok aneh-anehipun anggen pundi coba? Anggonipun Kakang bedah pikat kuwi entuk satu kewan sawiji kidang kencana kang bisa tata jalma. Kidang kencana kang saged tata jalma. Kang Mas, Lagi ngerti iki to? kula kan nembe pira sepindhah lho nggih. Ya wong aku dhewe wae gumun. Panjenengan nggih kanten. Kula kok selak kepengin mangertosi kawujudanipun kidang kencana kala wau ingkang saged tata jalma Kang Mas. Nanging Nggih. panjenenganku mitungkas marang sliramu. Pitungkas menapa? Kalamun kidang kencana kang bisa tata jalma tak ajuk
ngujukake ana ing Taman Sari. Nggih, Atimu ditata kang madhep mantep aja nganti ana jubra apa wae. Ngaten. Lah wong kalian kewan mawon kok Kang Mas nggih mboten cubriya to. Mboten saestu. Ora gelo. Mboten Kang Mas. Kuwi tulus lahir batin apa ora? Ya lahir tadi sipun batos to, Ji. Iya. Randi sak motor dia. Oh ngaten kula rantos Kang Mas. Depo, endahe kahanane Kidang Kencana kang bisa tata jalma. Wah, tak ndeleh ana ing kebun raja. Dadi pangeram-eram ing mengkono. Bisa seneng atiku saben dina bisa nyawat. Sampun. Kang Mas Prabu, Diajeng kumpini. panjenengan ngendikan nganti Kidang Kencana ingkang saged tata jalma. Iya. Pundi kidangipun? Ora ana liya ya bocah wadon iki. Dados cetanipun tembung Kidang Kencana niku wau tembung pasemon Kang Iya. Mas. Hmm. Oh alah. Kok ora nyono ora ngira. Jebule sing dikanthi bocah wadon. Lah nek kaya ngene iki rasane atiku kok ya wis saya ora kepenak. Nanging panjenenganku mitukas apa marang silaramu? Nggih, mboten entuk sujana, ora entuk cobriya. Nang ora cobriya ya tetep kudu cobriya yen kaya ngene iki. Sujana ya kena, ning aja gasur, ya. Ngaten? Oh nggih, kula totone ati kula tak tetekne Kang Mas Prabu. Kudune kuat. Ya. Kuat. Dicor sing akeh kepen kuat. Kalamun sliramu kepengin tetepungan, Dipun keparengake. ora iya. Dipun keparengake sakit satu nggih. Iya, iya. Bocah wadon, tepungke aku Dewi Kumbini. Bocah saka desa to? Kumbini asuk kene. Oh, alah kupinge. Kumbini. Bener, bocah saka desa to Kang Mas Prabu? Iya. Oh layak sandang penganggone ngoten. Ing dadak bocah saka desa diunggahke. Gumun to. Kowe munggah ana ing pendopo kene, mapan ana ing Taman Sari sing endah. Gumun. Ning desa ora tau ana ngene iki. Taman ngene iki ora ana. Oh nggih Kang Mas. Lungguh. Kene cedhak. Kang Mas Prabu, Diajeng kupini. kula tak nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Oh, ngenali bab apa? Adaning rum panjenengan boyong saking desa ngantos dumuginipun Tanjungan. Iya. Kawangan bocah saking desa menika menapa badhe panjenengan pundhut pinangka dados abdi napa pripun? Juru dam, wah nek juru taman niku nggih mboten patut. Lajeng dipun boyong menika kagem menapa Kang Mas? Kuwi pinangka Garo Prameswari. Garwa Prameswari. Ing semu sliramu njolo ing rasa. Kang Mas Prabu. Iya. Lajeng kados pundi kalian kula Kang Mas? Kengsa lengser palenggan Prameswari bakal tak paringake mergo nganggo dasar sing mantep. Dasaripun menapa? Diajeng. Panjenenganku anggonku urip bebarengan. Marang sliramu udakara wis 20 taun. Ya ta? Ing mangka panggadhangipun Kakang kepengin duwening turun mijil jalu. Dadaran kalamun panjenenganku duwening turun mijil jalu ing besuke bisa nerusake nata ana ing praja Tanjungan. Parandene sliramu ora bisa ngujudake putra. Kapeksa kowe tak kiwakake. Oh ngaten. Wong perkara kula niku mboten iso nurunke wiji, njur kula
manak, mosok menungso ora iso manak. Lho, kula mboten saged manak. Napa perkarane bibite sing mboten unggul nggih? Lho, nek bibitku tetep unggul. Bibit super, Super napa iku? super jos. Ngoten nggih Kang Iya. Mas. Dadi cekane pawadenipun perkara putra. Kula dikiwaki. Nggih kula ngrumangsani mergo kula niki pun tuwa, kula pun sepuh. Lamun kula pun sepuh, kula pun mboten iso manak. Nek perkara tuwa padha tuwane. Gitu? Benten to Kang Aku ya Mas? tuwa. Lho, tuwa-tuwane wong lanang kuwi ibarate tuwa-tuwane. Kapuk. Dhuwur mablok ngisor bisa mantuk-mantuk. Lah nek wong wadon wis tuwa, wis ora kuat apa-apa. Lah mergo tanahe sangar kok. Napane sing sangar? Tanahe sangar digaru, diluku, dipasut, ditraktor. Ya tanah sangar ya ora dadi. Nyalahke lemahe sing sangar. Lemah sangar kuwi mau bisa subur. Kuwi kari sing garap. Perkarane sing garap iki ya padha wae ora iso. Wong nggone garap iki mau yo sok-sok yo nggone macul yo ora wani jero kok. Ya kadang kala. Jero nek mendem tok. Monggo pejenengan. Pejenengan menika. Ngendikane kok. Mula kalih jajeng ora sak kilo ing rasa, adane Oh, wong. maten. Ayo mancing. Kalian busana. Kula nyuwun dipun gendong. Kula Gendong. Aku sing pirang-pirang puluh tahun ora tau digendong. Lho iki sing lagi wae kok jaluk digendong. Aya. Aduh. geles sinuwun. Iku wata ora ya. Kowe iku jane diri sing abot ibu apamu. Monggo. Ih, mripat kuat dodol rasane mengkap. Entolo tak kapak nang ngene iki. Oh, kakakane tenan iku. Wedok karo bojone sing anyar tatape ake matane pitu tenan. Ojo wong wedok ora ewangi wong wedok iki wayo. Sesone diwayo, Bos. Rumangsa. Kira dia aku, ojo sing malah diwayo. Rumangsa aku lilo, ora bakal lilo. Tak santet moko. Yo, kowe menang saiki adene kok. Ning larane atiku wis ora bisa ditambani meneh. Yen kowe durung tak singkirke saka Tanjungan aja undang aku kumbini. Sukini. Ora kumbini. Kumbini. Seneng karo muridnya dhewe kok lali. Kleru Suki. Lho kok melu-melu sini kono undang aku Sukini. Lah pun nutupno lakune. Kula niki wis kuadung loro ati. Usum maneh ayu. Napa? Bapak. Tutupno leh ngeden. Sampun. Kula nyuwun tulung jih Bapak. Kula nyuwun tulung. Aku
Njaluk tulung apa? Kula niki lagi lara ati, Bapak. Lara ati. Urung tak gawe ketoke. Hah? Napa sing digawe? Kula niki lagi lara ati, mbok kula ditulungi. Kowe lara ati. Nggih. Atine sing gawa sapa? Ya kula. Lah terus piye? Lah kula lara ati mergo kula niki diwayuh karo bojo kula. Diwayo Nggih. karo bojomu. Nggih. Gak enak. Lho sampeyan iki guruku napa gurune sinten to, Bapak? Kowe nek dibladok seminggu ndak ora keser-keser. Bapak. Jaluk ben bojone. Nek perkara bojone mboten napa-napa, Lah Pak. perkarane apa? Perkarane palungguhan kula dilengser. Sing maune kula dadi garwa prameswari saniki kula dadi sarwa Sing lengser palungguhanmu sapa? Bocah saka desa sing jenenge Adaning Rom. Kok iso lengser perkarane apa? Perkarane saniki pun meteng. Apik. Wes suwe nglarake ati, ora bojo ora guru. Oh alah. Meteng. Pun meteng. Kula dilengser mergo kula ora iso meteng. Sing salah sapa? Sing salah kowe perkara ora iso meteng. Lah sebabe napa kula ora iso meteng? Perkara wetengmu ora iso nampa bayi esuk ini. Anu, niku mini. Lah sebabe napa? Perkara kowe wis wae dadah. Kula mboten trima, Bapak. Kula ora trima nek kula dilengser. Trima lunga ning Jakarta. Ana apa? Lara ati kula males ki. Nek kowe lara ati njaluk apa? Sikil Adaning Rom. Singere. Santeten telun rusakan bayine wis supaya ditundung saka Tanjungan. Kuntet wis ora ndak. Santet. Santet. Disantet. Ya. Terus Nek bayine disantet ben nala rupane. Yen nala rupane ora diakoni Kang Mas Prabu ben ditundung saka Tanjungan. ngono. Ngene, lempok. Oke lah. Jenengan arep ngopo? Kok malah ngantok? Aku dapukane dukun. Kowe mrene merdukun ta ora? Nggih. Kowe pengen tau ndange wong sing iso nyandet. Nggih. Meneng. Menep. Ning nong nong. Aku sok. Bapak, Bapak. Kok malah getak kula? Niku. Besiku kencana putih kang rumaksa ing sak tengahing pusar kakang kawadi hari-hari kakang bar padhe ragin. Lasira tangi ugan sedulurku semenap senumantak. Manap, Apa ya ini? telat kowe. Hah? Mrene ta undang. Ana wigati apa ya? Ana sak perkara. Muridku kumbini lara ati. Perkara dibanding-bandingi karo wanita liya. Kalah ayu ya ini. Siji kalah ayu loro ora iso meteng. Banjur ya ini. Dheweke dikalahno karo sing jenenge Adaning Rom. Ah,
Dheweke dilengsir saka Lapalenggan Prameswari. Dheweke loro ati kepengin nyantet sing jenenge Adaning Rum. Siji ngrusak anake, loro mateni mboke. Ngono iki bener ta ora? Nggih, sampeyan iki ngomong karo sapa? Toprak ngomong karo sapa? Yo ngomong karo iki. Lah sapa? Lah sampeyan ora ngomong karo sapa-sapa kaya wong edan to? Kowe ora weruh. Ngadeg Ngopo kok ngadeg barang? ben meruh sing tak jak omong. Salaman kelek. Salaman ketok wang siting kanan goib temu marang kahanan kang nyoto. Toprak bayaran akeh yo gelem nampa kelek wong. Wadon. Wakek bar. Rame ya ini. Sem guyur ato ngedot. Ora itu. Sampai gelap. Keprojol ya ini. Bah. Aja ditambah tenan to, Bapak. Irung kucing kok malah luntur. Saman. Kanan. Iki apa kowe iki? Oh. Cak. Ya aku sing jenenge mangan. Ya ini. Apa? Apa iki menungsane sing Iya. Ya ini. Bar. Hah? Sila kene. Kowe kuwi manap seluman. Sing Oh, ya sing ini. tak perintah. Heeh. Supaya ngrusak wetenge Adaning Rum. Sing perintah ndaramu kumbini. Anjur ya ini. Manji ngono ing Taman Sari Tanjung Sari mlebu ning keluarga uga garbane Adaning Rum. Sing meteng rusak bayake. Saguh ta ora? Dadi aku kol mlebu ning garbene Adaning Rum. Ya, Supayane bayi sing ning jero kuwi rusak. pilihin dalan sing halus. Upama aku mlebu ning nguri apa ning ngarep ya ini. Sakiremu sing enak. Nek aku milih ngarep ya ini. Ora apa-apa aku tak melu. Banjur sok kapan ya ini? Saiki mangga. Saiki bocah. Lah jem kok ning botange pripun? Ceblok di sini. Bapak, Kumbini kula. lelakone uripmu ora bakal ajur. Kowe bakal munggah pangkat dadi Prameswari. Saestu, Bapak. Ora suwe meneh. Adaning Rum bakal kewirangan mergo anake bakal mari wujud.